Oke, kersane Bu, kersane. Nah, oke, iya. Oke, Bola, saya akan nyepil ngejak jalan-jalan sampean menuju area tambal ban, Bola ya. Apakah ada berapa? Lek pirone wis mesti enek, Bola. Sebab dalam sejarah mulai rame, ya ta, urung tau enek kok gak enek sing gembos ora enek, Bola. Mesti enek sing gembos, Bang. Ora percaya delon, iki malah antri akeh kaya ngene iki. Jadi nggak bisa diprediksi kalau engko peh jamaah titik malam Jumat jamaah nggak patek akeh terus engko sing bocor mesak widi utawa malah renek ora mesti bolo. Iki kita tanyakan. Kowe mana ora semangat ini apa toh? Capek, Bos. Ngono ae. Aku suwi ra petuk awakmu, pertau apa renyangnya teh? Dua pertemuan enggak hadir. Napa? Belum pulang. Nek ndi? Kerja, Bos. Nek ndi? Kerja nek ndonan kan masang kan sak wayang-wayang ya di mamu. Oh ngono. Kudu mari kan. Oh ngono ya. Nek urung mari rong wulan. Oh. Mau terop-terop lho, terope wong mantu-mantu. Oh ngono. Bosmu ndi? Tumpuk. Oh tumpuk. Mau lewat ke situ ke sasar. Lengen wong ngendi ta kok sasar iki? Tasik rame napa mboten Mas? Ya wis ngene iki keadaane ya. Keadaan sekitar ya iki karek wong resik-resik, pedagang-pedagang karek resik-resik iki bocile santrine nyapa kluyuran ora dendang turu ana bocil peh cil-cil. Itu. Piro? 7. Kilo bola sing bocor kali ini 7 motor bola. Iki 7 bola, tak tekokane wong endi ya. Enek sing wong adoh ora. Embake. Bapake daleme pundi, Pak? Purwodadi, Mas. Purwodadi Sawitan Sambi. Wah, wow, mriki. Aku mak dek tak kira Purwodadi Semarang. Purwodadi. Oh, berarti celake pengajian pundi niki kandhat dek wingi? Ha. Nggih. Dek wingi jenengan nggih hadir, Pak? Boten. Boten. Heeh, peh ruame uwake wong kecepit. Anu tertek kok lah. Jembak anune nyabrang tertek kok. Mas e dari mana, Mas e? Dari kota. Kota Blitar. Oh, Blitar kota. Dari alun-alun. Piambakan apa gandengan? Iki mang tapi rombongane bola-bola wis mulai kabeh. Sampun. Wis ora apa-apa. Kota Padang dalane ngliwat nglempung etan los ya ta. Lha iki adike. Nggih. Halo Mbak Yu kene lho lungguh kene. Ini masuk YouTube bukan. Pencari Surga TV. Iki mah ya kas apes men to Mbak Yu, Mbak Yu pa. Baru yang pertama to ini. Ubay ya pertama bane bocor pisan Gusti sabar ya Nduk. Hadroh sampun wasul sampun katwau langsung mulai hadroh. Boleh ora mulai langsung direbu penggemar. Boleh kenalan Nduk namanya siapa? Dila Blitar kota ya. Masuk aja kapok Nduk ya. Iki wis dianggap ujian. Nah, ndi ne? Kayak gembos. Gembos iki ya. Ibuke daleme pundi, Bu? Daleme pundi, Bu? Blitar, Pak. Blitar kota? Talun. Oh, Talun lagi? Lagi. 4. Bu, niki putrine, Bu. Lagi, sing loro niki. Niki perangkat asik perawan toh? Niki sing loro niki. Perawan. Iki ngelek tapi mesti pelajar. Wih, kuliah nanti dok. UB. Jurusannya nopo? Teknik. Oh teknik lagi. Iki adekmu dok. Teman. Kok sok podo kacamata nih jajal madepor ini toh? Palsu pak. Tak kira kembar. Enggak kembar ya? Sak desa tapi. Guys, kilo guys, ciri-ciri wanita salehah ini ki. Dilek ditekloki wong lanang dingklu. Apa tadi? Sampeyan yo kuliah, Dek? Mboten. Mboten. Lah piye? Sekolah. Mboten. Apa kerja? Mboten. Lah piye neh? Rabi ya. Tak rabi gelem? Mboten. Ora maksudnya kalau satgas sing cek urung rabi ki karo kalau. Kayak nggih anteng ah. Wes resi. Wes alhamdulillah. Lah kowe parkir ndi, Mang? Tim bersih-bersih ning kono ya wis bareng bali. Hoah, kula bola sing kumus-kumus ta resik-resik ning jero gal palum iki. Bersih-bersih pangkas semangat kula bola. Lah terus? Yo pas 200. Walah wong lek ayu rene bedane nggih wedak utawa ora, penggawangi to.
Pecut. Yang penting duit akeh. Amin. Ngono. Ora di duit akeh PD ya toh? Wis toh tenang ae. Iki anakku nggoyu nyekel tal katmang ya Allah ya Allah. Bare bocor. Nggih, Nduk. Nggih. Ki wis ping pira lek rene? Ping 4. Heeh, Nduk. Peh, peh. Lha belok kuwi mang sing teman-teman sing diuji karo pangeran bane bocor enek 7 motor belok. Heeh, ya. 7 motor belok. Iki engko bola-bola satgas sing bagian tugas nempel iki ora-orane mulie wis oleh pira belok? Wis oleh pira? Lah, oleh 3 berarti oh berarti kok jam loro mulai. Iki cek jam 1 ya. Ya Pak Mip. Info kan nemu remote motor. Remote motor. Apa wi? Nmax. Honda. Honda. Hooh bola ya. Sekali lagi diinfokan remote motor, merke Nmax. Honda. Honda belopah lali meneh. Ya sekali lagi diinfokan remote motor sing kelangan sesuk ngubungi sapa? Petugas satgas ne ya. Sing terutama sing bagian nembel iki bisa menghubungi Pak Mip ya toh. Nah iki ketok wek cewek iki asli. Iki lho bola ya, sawangan dimatno bola iki lho. Iki. Bahaya. Heeh, kuwi. Tapi ora oleh ngaku-ngaku, pokoknya engko dites sak motore digorene. Ya. Masuk. Lah kuwi mung motore piye kuwi mung ya? Lah iya to, pencet-pencet motor anak sing muni nek kuwi mau. Nek motor pencet-pencet anak motor muni ya. Kuwi paling nang kono. Paling bocah cek golek story. Oh, nek enek kae mung cawe wedok ya, Nduk, montormu nek ndi ngene cek nyowante foto cara-cara cek akeh. Heeh. Niki enten pundi to nek ST Pondoke Gus Idam bola peh. Ya, iki sing belum tahu atau sing baru gabung ya. Ini barusan ngaji ini sing fenomenal sing paling terkenal majelis sing ngonane ya ini tempatnya. Ponorogo hadir Mas iki majelis lan lagi resik-resik salone diadek. Yo tak jak rono bolo. Iki tim salon sound system sing barusan yang sing khidmah ini perlu diinfokan salon semuanya yang khidmah di sini itu enggak dibayar bolo. Teko dhewe golek barokah. Ngono ya. Mang tanpa batas salon utamane sing nek Timur ST ya to. Emang langsung riger-ringkes langsung capcus Jombang pasang nek Jombang. Terus yang iki apa iki salane? Iki salane jenenge apa, Pak De? Gondrong. Gondrong audio. Oh, enek salon gondrong audio barang belo. Iki lho, salane gondrong audio. Iki gambare kok wek kaya weke anu ya? Anak buah. Oh, anak buah brewok. Oh, ngono belo. Iki salane iki berarti anune dhisik kome brewok. Oh. Iki bose ding iki bose. Wis ora mulai gak nderek. Piye piye piye? Kok ae katmang kowe iki yo aman. Piye piye aman? Aman terkendali. Aman. Aman ya. Kowe kontrol apa kowe? Kontrol apa omong lho. Wis mari burung ngene. Aman burung ngono. Oh. Kelas gas. Awakmu lek duwe salon apik, khidmah pengen khidmah nek kene iki. Ora salon apik tok sembarang. Sembarang masane kene oleh. Oleh kok. Heeh, masuk. Baik iki aku seneng nek lor wis dipasang. Biasanya lor paling anu, gak krungu. Iya. Lek sing ndek kan sing kidul kan wis enek to. Lek malam Selasa ndingi sing lor gak krungu belas. Ndingi enek. Heeh. Sing lor gak enek. Nggae salon cilik-cilik mare akeh bengung kabeh malian. Gua mampir sik ning ngarepan lho. Oke. Arek regete lho, Pak. Pak. Nek regete. Jimate. Dadi salone ternyata enek gondrong audio barang pula. Gusepun wangsul dereng Mas, sampun.
Iki wong Gus yang main kene lho, Bolo. Gus Ijam yang main kene iki lho, guys. Anakku, guys, iki. Heeh, bocil. Sehat ya, Cil ya? Cil, jongakno aku akeh rezeki, Cil. Amin. Engko tak wei, bocil. Kira iki wis mari iki, wis sat-sat-sat ta. Cepat, Pak. Heeh. Heeh, niki milik bersama. Oh, ngono. Milik bersama piye maksudnya? Bersama. Bersama-sama sapa? Bersama Gil Solawan. Oh, ngono. Tim ngendi? Tim apa? Teh, mboten wonten time niki. Wong ndi wis ngomae ngendi? Griyane. Rejo tangan. Rejo tangan. Oh, Rejo tangan sanding rel sepur. Nggih. Oh, karo anu stasiun sepur. Nika tasik ngidul. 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 Nggih. Karo pasar kang ngidul. Pasar kang ngidul sampai perempatan. Heeh. Ngilen. Oh, ngulon. Okay. Oh, daerah kono kuwi. Nggih, Bojorjo. Heeh. Iki masuk grup jumlah anu kuwi apa ora? Apa? Bang Yahya lo Jaya Musik berang lo. Nggih. Oh, sak grup. Nggih. Hmm. Sak lawan iki name, sak latar. Oh, kuwi ndek iki pas rene melu pasang ora pas enek sok imah kae. Mboten. Oh, enggak ketut berarti. Ketut kok kathah, Pak. Heeh, kae pas uwake nanti. Jadi memang di Tulungagung bagian timur itu ada aliansi grup salon yang atas nama PSTT, ngono bola ya. Paguyuban Sound System Tulungagung Timur itu yang menurut info hampir sekitar 40 grup bola ya. Yang kemarin itu diberangkatkan oleh Bang Yaya sekitar ada 22 sampai 24 ngono. Ini Salim. Ya, engko muga-muga Pak Poh rezekine akeh sok tak wae ya. Ya, Dok. Sabar ya, Bu ya. Amin. Iki oleh akeh ra rasane. Alah tenang ae, ya enek kalane engko oleh didik oleh akeh. Amin, wis ta, tenang. Sing penting sehat ya, Bu ya. Amin. Amin, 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 amin. Karo dengakno YouTube-ku ndang bayaran, Bu ya. Engko tak ngangge dereng. Cek babat iki, Bu. Makane kula mau mempeng. Bu. Peh, barokah wingi, Bu. Tenan. Masuk. Wiji bocil ki mung bocah yatim bola ya. Ngelek pengen duwe rezeki, tapi aku lek rene wae ana dhewe, ya aja titip aku. Peh, aku wis ra sanggup aku bola. Kira ba, sik bareng ngaji kaya ngene iki, Dilan. Jangan lupa bola-bola yang masih bersama Pencari Surga TV ya. Saya ingatkan yo sing duwe koin dan diterbane bola tanggine tuku pulsa sesuk. Ngemis ora-ora bola. Tap-tap layar bola sing akeh bola. Peh aku gen marem. Tap-tap layar ya sing urung follow yo dipolo. Tak kenalne Satgas iki. Iki paling fenomenal, paling ganteng sing urung payu. Guwila pajae karena kesel, barokah. Kesel. Piye-piye kata-kata hari ini piye? Dene kata-kata dia iso ning ngomong kena gejala bisu iki. Lembah. Lembah bal. Lembah. Semoga-moga lelahmu menjadi lelah ya ta. Amin. Lagi, kita tambah lemu ta orang etok orang minggu. Mangan enak ngombil iki terus iki dari. Ngono ae? Nggih. Tapi kesel kan jebol. Pol. Yang penting bayaran ta. Nggih, penting semangat. Tas ko omah tok kang ngendi omahmu Mbak Reni? Peh, tas teko omah tok ngendi iki jam sakmene jam berarti setengah jam lebih. Berarti prediksiku mditar kota. Aku mulai kok takre jam 2 bola. Paling jam 2 paling cepet, kadang yo jam 3 lah kayak teko omah bola. Tawa wah, tawa kerja bola. Kuwi tanggoku Mbak Reni iki. Mbak Reni. Tawa kerjane sing endi kenal Pak Takim ora kowe? Tas koma iki meng bola omahmu ngendi Aisyah? Yo absen bola-bola sing mau ngaji wis saiki wis teko omah. Oi, kenal Pak Takim ya? Kenal no. Karo me Pak Takim ngendi? Mbak Reni. Kali Jawir bolowo, Kali Jawir kidul kono. Pak Takim kan tanggaku. Oh, nggonmu ngendine? Karo me Pak Takim ngulon apa ngetan apa ngalor apa ngidul? Engko tak parani, tak luruk engko njaluk kopi. Hah, tonggo. Ada Mbak Reni. MI pojokan. MI. Oh alah. MI pojokan ngetan. Lewat bulak para. Ngampe bulak para Mbak Reni. Vitamil Blitar Etan SD 1 ya Mbak. Lho kuwi kok malah ngunah ngono.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, makasih Tri Susantri. Ayo polonen Mbak Tri. Mbak Tri sing lewat tong polonen lho. Awan kok. Heeh, tak sedekah mawar sitok mong lho. Tambah ana mawar Mbak Tri. Ngetok meneh ganti polo karo wong-wong. Heeh. Sarsengon sebelah pundi rumah Gusir? Oh, mang, boh berarti saya tak gabung iki mong mesti. Rumah Gusir mung bar tak sepil mong lho bola aku mung foto-foto nek kene sanding SD oh bener. Sampeyan kenal Mas Lubab dadi guru nek kono, guru SD kono, kowe anakku. Heeh. Lubab sangka pecah mbune agung. Engko untuk komplitan delok YouTube ya sesuk bola ya pe aku lagi anu ya kowesel iki. Sesuk yang pengen nyepil, pengen roh Guse Gapalum, ya aku mung tas foto-foto tak masuk nonek YouTube sesuk insyaallah. Alhamdulillah lancar bola. Oke, iki mung Guse ya sehat tak walaupun cekrah-cekreh. Kowesel ketoke. Iki suasana tak ketokne meneh. Tak puter-puter suasana sengonan seperti ini kalau setelah ngaji bola. Bentar layar pindah. Pak ikan, eh? Eh bentar layar pindah nganjuk. Pindah nganjuk, oh, oh. Ke Iqbal ya. Ini nganjuk ya pasang pirang layar bola. Pitulas pasang apa nganjuk? Nek endi tau ini? Pasnya maksudku nek lapangan apa nek endi no? Oh nek masa Allah guyangan. Bayi. Karo jajan. Heeh. Opo sik buka? Ora roh. Ora roh ya. Mangane dicek esuk. Oh ah ya, aku tak teko lekno. Cangkeman ora ae. Heeh. Bola. Lah kowe bagian ngenean barang e? Lah aku ora yo bagian barang-barang. Lah awakmu ning kene pirang dino to? Or. Aku roh kowe kan nek awakmu nggo komplang tak. Bagian iki kowe sing tersakiti. Aku mbayangne sing enak-enak tok mare. Bagian sing dilarani. Ngono ya. Ya ngono ganjarane akeh kok sabar. Pe pe pe. YouTube empan iki blayakane biyen mung iso katok-antok iki. Untunge enggak kesepil. Kurang aja. Gatel. Kuwacok cacah. Mak rasa sebel ya. Eh sesuk berarti genek barengan ya? Heeh. Oh. Ing anjuk iki. Anjuk tok ya. Jam pertama karo belok saya infokan bola sesuk nek Gus Idam ngaji nek guyangan. Guyangan nganjuk bola gak nek barengane. Heeh. Salam ke Kak Danu, Danune semulih bola kapan-kapan lek petuk. Saman jenenge sapa yo? Mbak Tri Susanti ngendi omahe, Mbak? Mbak Tri omahe ngendi? Tak salam ning kok. Tanggal 19 Tawangrejo. Wah, iku hadir wingi kok. Nek ngendi Tawangrejone, Nduk? Tawangrejone nek ngendi? Anu e. Nek kantor desa meneh. Heeh. Iki bola, iki. Iki bola-bola iki sing sesuk masang salone kok salon layare digowo nek nganjuk kabeh bola. 17 layar ngono ya. Wah, sesuk mesti geler, mesti rame tenan. Kantor desa ngulon. Karo anu sing duwe wifi wi bos wifi ngendine wi Purwodadi Purwodadi Kediri apa Purwodadi Jawa Tengah Mbak Tri Purwodadi ngendi ah iki bola iki kelek toto-toto kok rong mari dhewe Pak Dar Pak dagangane akeh dhewe ketok iki urung mari kancane semule. Lapas gene bos. Oh ngono pantesan. Tas komah, Gus. Tas komah, heeh. Omahmu ngendi? Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah Purwodadi. Purwodadi kancaku wakal. Wakal tenan. Kula pernah sowan teng griyane Gus Seping 2 alhamdulillah. Iso sowan ora tapi sowan panggih Gus eh. Tulung Agung Gus, wah Tulung Agung cedek berarti. Kecuali lek Tulung Agung mung gunung. Batam hadir Kang. Oke, makasih. Ayo tetep layar bola. Tetep layar, tetep layar. Sing duwe mawar yo diterbangne bola tak ngene tuku pulsa sesuk sing akeh tapi aja mek sitok. Sepil hose ndang lek roh tak celuk epa iya
Sepil hose sapa to iki? Siti waset Pak Saki. Piye wis mari yo. Wah, iki lho bola iki wong Kediri iki. Heeh, iya ta. Aku tahu petuk pas tuku sego goreng kae. Heeh. Brangan hadir, tas mulih. Ki sor sengon, heeh, tas mulih. Heeh, kowe mau lungguh nek sor sengon padha. Aku mung bala aku wis nek dinding-dinding kono ana. Aku nek dinding kon, aku pernah sowan Gus Ing Jampah we. Suatu keberkahan ya sowan Gus Ing tenan, bolo iki angel ora mau saiki dino. Sange jadwale padet. Ya ta. Iki ya ngulun-ngulun setrum dhewe ya ta. Oke. Iki mung salone sing khidmane ST 1 2 3 ada 4 titik bolo. Balik meneh nek anu boh kalau omongan karo Pak Satgas. Kayak nek omongan penting merang lek penting ya ora usah. Engko wedi engko. Tas teko ngomah omahmu ngendi teh pahit. Teh pahit omahmu ngendi? Kaya mene lagi teko omah pe adoh e. Heeh. Kayak nek wong sing tragis meneh kaya nasibe. Owe omahe wlingi ya to. Jemputane ditinggal muleh. Jadi wis wayahe mulih jam anu iki meng lagek dibel. Sik perjalanan rene, pah, waduh lho wingi. Iki ketoke luwe kok ngenteni ban bocor iki, Mong. Iki. Klutah, klutuh iki. Iya ta? Eh? Piye? Lah kowe emang kok urung turu to? Kowe mau orang turu? Mboten. Aku ora tumen Bambang apa mulai? Mulai ta ya? Eh? Mantuk, Pak. Mulai-mulai balik ora, Sok? Ndak paham. Klaten Jawa Tengah hadir bola. Salam ke Gus Ing Jampah. Salame kok karo Gus e to. Ora ngantuk bola yo, engko lek ketemu Gus e tak sampaikan. Kowe enggak pengen rene Mbak Tri, Pak Rene yo lo. Sok ngejak ngopi aku, Pak. Piye to? Aku sowe ora dijak ngopi jamaah. Ya salam. Ya salam. Ah ya. Ya salam. Hei. Piye? Piye, Pak? Kata-katane piye? Kata-kata. Iki santri santri mbledus ya iki. Kata-kata melek kaya kelawar. Oke. Piye? Mboten usah kata-kata. Terus? Buktian. Apa buktine? Ya wis pokoke tekno era tidak perlu kata-kata. Jajal bukaan buktekno. Gedhe wae cilik. Wes entek weh. Asli entek weh nek ya ta. Iki mesti nginep ya awake bola malam Jumat. Kira murid rajin ya ngene iki bola. Bane gembos, bane bocor dimanfaatne. Ora nduk tak syuting kuwi lho laptopmu lho. Enggak apa skripsi ya. Nggih. Cocok. Tugas. Cah kuliah ya penek ranking 1 ranking 2 barang napa enak? Enggak ana ya? Wah, aku wis gaptek kok ngono kuwi. Ra roh. Oke, bola sekali lagi ya. Saya berada nek sing ngonan nyepil uang sing bane bocor. Wes ngono ya, bola.